ana pucuking tumbak sewu. Ayo. Iki perang pengadilan Kurupati. Iki perang pengadilan. Perang iki dadi prabot gage kowe tak sekseni Kurupati. Tak sekseni sepiro jejeking tekadmu. Tutukno suntaken larunga getih kowe Kurupati. Oh. Para rumangsang haliat tinampak mendung tumiyung hangidri jagat sinawa gebyaring tatit amat jariku mendengi kupus Senggawa ingkang hamemuli ing Tegal Puru dadak ana Jawa priwis-priwis sinerang maruta kadya kekes miris yayah mrawasa yasing wong agung Hastina Prabu Kurupati ajanging paprangan lecek jeblok kembel gegilani labet toya ingkang mili wis campur getih Hanggondo sengak pamer habacin Kreta bubrah batang gajah pating gimpeng Bangke kuda tanpa wilangan tumpan pindih tumpuk matimbun-timbun Hanjetung sang nata Ngastina Prabu Duryudana kala-kala gebrak gampar hambekos lir singa ingkang kaluwen Yang Pantara Ratri Omong cipta pukulon Ong Penulian kaheksi Bila katur kang tunda mandek Promodewa ningson
sewu lepat ingkang paman tadah wadon mboten kok nama upur-upur sawise gendut kula waspaosaken paduka sinuwun kawis tingal direh runge semunipun kados priyantun ingkang bingung kecalan kiblat nggih kula ngertos penggalih paduka dal mangkin dengrengka kawuran bilo jalaran barisan ngestina namung kantun sak bedodo menika kemawon sampun kathah ingkang sami ciri lan cacat wonten ingkang buntung sukunipun wonten ingkang pepes gawipun nanging jimpun nuwun sewu mbok inggih paduka enget paduka menika nalindra agung dasaripun satriya atek-ateking darah ngibarat yang nyabrang lepen ngaten paduka wau sampun dumugi wonten ing tengah benawi menawi wangsul tebes menawi mbacut inggih namung ketiwasan lajeng nuwun sewu menapa to ginanipun teka dadak paduka sinuwun gelo penggalih mbok inggih ngengetono nggih sampeyan iku wong gerang nek tak sawang saka kene kaya menungso yen pun kaya ngeten iki mangkondo sampeyan iku bisa nggelar ning ora iso gulung bisa miwiti ning boten jekos mungkasi nuwun sewu menapa kirang setya bekti tubuh setya kula dhateng paduka nggih anak Prabu saklebatan pancen dikomono pepatih sing setya bekti ning jebul bareng tekan Data kepyak Bratayuda Jaya Binangun uripku ndok loroke nyang jurang kasangsaran patiku sanguk-anguk neraka jahanam nuwun sewu mengapa wonten tandha buktinipun menawi kula ngloropaken paduka ingkang sinuwun anane Kurawa memungsuhan karo Pandhawa banjur entek-entekane padha adu brata milang tatu niki sumbere mergo pangicuk-icuk sampeyan upama biyen-biyen ndika mboten nabrake Kurawa kalih Pandhawa tak kira uripku ora kesuwang-suwang bareng dadi Bratayuda ngibarat cekul wis dadi bubur aku lagi krasa yen kliru kowe ngomong Kurawa pendak-pendakno Senopati maju mesti mundur dadi bangke saben ratu maju bali mung karyaran sumber kasangsaran iku mergo saka sampeyan nuwun sewu nggih nggih saenget kula wiwit kula suwita wonten Ngastina mriki menika mboten ate kendhat kula tansah mikantukaken dhateng paduka sinuwun jaman lampahan pendadaran siswa saka 5 Bratasena kula racun kula templungaken wonten Bengawan jaman lampahan bale segala-gala Pandhawa kula budidaya murih pecah kobar dinding watu jaman Babat Wanamarta Pandhawa kula loropaken manjing wana pengalapan lan jaman lampan Pandhawa dadu Pandhawa kelampahan mrindili ludes keles tumpes tapis bondo darbeipun ngantos kelampahan manjing wana prasta 12 taun laminipun sedaya lampan wau mbuktekaken sepinten setya bekti kula dhateng paduka sekadang nuwun sewu nggih kula wonten ngriki niki pados menapa to nggih tapi kula rintangi lungguh nggih tepes
Dremil ucap kula wonten mriki. Sakniki-niki kula pados menapa. Upami kula mboten kanggep wonten ing ngarsa paduka ingkang sinuwun, nuwun sewu wonten plasa jenar menika kula menika ratu. Perkara sampeyan omong sing werna-werna niku butuh sampeyan. Kula sakniki pun mboten butuh. Ning butuh tumindak sing nyata. Nuwun sewu. Menawi nitik saking lelatan inggih sampun kacih mobilih. Mukti ngawi bawa Nyakrawati ambau denda sugeng paduka keceh bondo. Gunakaken panguwaos sakarsa-karsa. 3 dasa taun laminipun paduka ngasta panguwaos ke Prabu Ngastina. Menika menapa tasih kirang cekap nggih. Nek ana kepenake dirasake, bareng ana kahanan geger kok jutar dijurke aku. Nuwun sewu. Mbok inggih ingkang adil paduka nggih anak Prabu. Paduka ngasta pusara praja wonten Garing Ngastina menika menapa sanes satunggaling bukti waing iguh pertikel kula. Ning niku iguh pertikel sing boten tuntas. Kula ngakoni pancen tika wong julik. Ning mestine kudu bisa gawe pertikel mulih Bratayuda Kurawa unggul jurite nukup kamenangan. Dadi aja mung pertikel bab tata pemerintahan, ning tekan nggon paprangan Bandayuda kudu tuntas. Kuwi tegese bektimu menyang ratu. Lahir tu sing batin. Sinuwun. Ngonceki perkawis menika kedah ingkang tilah sampun ngantos warsa nggih. Nuwun sewu. Bratayuda menika perang ingkang etanganipun namung kedah milih siji ing antarane loro. Nek ora menang ya kalah, nek ora urip ya mati. Mboten peduli sanak kadang mitra karuh, nek perlu ingkang putra piyambak gugur ya wis karepe. Wong jarakan sedaya wau sampun dipun sengaja. Mila saben wonten Senopati Kurawa majeng ing palagan kok mesti gugur menika krana sedaya wewados kunci gelaring Senopati Kurawa wau sampun dipun wuningani dening Pandhawa. Nek sampeyan kandha kaya ngoten niku mokal. Lho, mokal pripun? Pandhawa niku satriya sing ngugemi, handhek jujur. Ora mokal. Yen to Pandhawa tansah dadi kedunging kautaman. Ora ana carane Pandhawa nyolong laku. Lho, jujur niku nek dong lagi golek masanika. Ning nek pun duwe nggon ya nduk lali ya kok lali. Apa jenengan kok inggih menika saupamita Pandhawa menika jujur. Ning sayektosipun wonten samukawis ingkang andadosaken ting manah. Inggih menika wonten ingkang kumawantun bocoraken wewadi gelaring barisan paduka piyambak. Sampeyan ampun ngayawara. Lho, kula mboten ngayawara. Kula menika tiyang sepuh. Menapa ingkang kula aturaken sedaya adhedhasar kasunyatan. Wontenipun barisan Kurawa keseser jalaran paduka sinuwun sampun kepareng ngemuli wisa. Katone ora sepira ning menika kala wau menawi ndrebala badhe saged neniwasi. Nuwun sewu nggih. Bojo garwa menika saged ugi dados marganing mulya. Ning saged ugi bojo menika dados dalaning pati. Anggen paduka nyengker ngemuli tunggak kemadoh nguri-uri tumperingas wonten kedaton Ngastina menika menawi dipun tokaken ndrebala mangke gateli paduka piyambak. Bumi gonjeng langit klap-klap katon berkencanging alis risang mawe gandrung risang mawe gandrung sabaran katulu. Napa gunem sampeyan kenek kula gugu?
menawi kula lincat saking ngatur kula mbok inggih dulu kula ingkang dados lirunipun. Yen ana penake lumayan ning sareng kahanan wis dadi kisruh kaya ngene kok apa-apa menjoke aku sotah Sekro kang polo tumingal Prang campo samyo medali leret kadet Wileteng koto Jaiwang gong mangun sangit timbenjang sangat jimicil Jagat wasi saning oboto wayah katuro jagat gendari Ini jauh kakang hati iki wis teko oning pesanggrahan Bulu Pitu. Nggih sampun Kakang Dipati. Nganti bliriran keringetku kegruntulan dari wonten dawuh ndi anakku lanang Duryudana ndi. Boten kawis Kakang Dipati namung ingkang rayi. Ing koso jenar kadang kula Yayi Arya Suman wonten niki Kakang. Purupati renek sing enek sengkuni. Nggih. Ya ben, sengkuni kok rene. Sengkuni maju. Mawur pangawur-awur-awuran pengaraning adure. Kong maguru bangsa tetek kaya butuh. Sengkuni. Cuman pengendika ingkang ngajar. Kaya wong kaliren. Nyuwun pangapunten wonten wigatos ingkang pundi Kakang Dipati. Upama jagat iki ana wujud sengkuni genep papat. Tak donya iki kiamat. Donya iki kiamat. Kon kelakuanmu ingkang nganjalari jagat iki kobar dening gening perang. Bratayuda Jaya binangun. Cuman kowe biyen tak pasrahi, tak ngomong anak-anakku Kurawa. Ing supaya tembembine dadi menungsa ingkang utama piguna tumraping nusa bangsa. Telungane kowe sing awas mripatmu wis ngene. Kowe tak pasrahi supaya nuntun jiwaning anak-anakku Duryudana sakadi-adine dimen weruh marang wulang kautaman. Dimen padha weruh marang marganing Karahayun. Tekaning Data sing mbok wulangke menyang anakku kuwi wulangane Gitra. Tuntunamu kuwi tuntunan tuna susila Cengkuni. Mula aneh yen to dadi anak-anakku padha dargampek angkara murka dadi kang adiguna demen tak sia marang sepadha-padha seneng mukti wibawa nang ngancik-ancik kesansaraning sedulur iki mergo saka wulangamu. Aja wangsulan kowe. Bratayuda iki woh tetanduramu. Tahun-tahun kowe nandur rasa gething
keburu sengit menyang anak-anakku para Pandhawa. Mongko tetanduran kuwi nek disirami esuk sore mesti banjur awoh rembaka. Ingkang lusanane bakal awoh biyet. Ning reh ning tetanduramu. Oh, ya awoh biyet. Ning kok awoh cumplung, awoh balung, mergo lehmu nandur mbok sirami nganggo getih. Anakku 100 mung kari loro Duryudana karo Kartamarma wae saiki ora karuan juntrunge. Ning parandene kok isih urip. Aku nganti gumun apa sing mbok gembol atimu ki apa sing kuwi? Cuman anakku padha mati kabeh ora bisa mbelani patine Kurawa. Tak jecek dhewe kowe. Aku kok dadi kaya ngene Gendari. Yuwang Agung mugi paring pepajang dhateng jagat kula. Tumpuk. Anak pirang-pirang mung dadi pancataning kewirangan kreteking pangrusak. Gendari. Piye? Aku tak krungu gunemu Gendari. Kowe biyen tak jak duwe anak telu wae kowe moh. Kok ku nuruti karepmu nganti kaya babak dengkulku. Apa tuman ratu kok dipakani iwak asu. Oh, dari tidak leren semuanya roan. Nek wis ngene iki piye gene apa pancen umume wong wedok ploso jengkar iki ya kaya kuwi. Kok kage. Coba wong iki golek lega ning nek dalane nganggo ngurbanke wong liya. Mujo anak nek dalane nganggo nyahak golek sugih nek tumbal getih dadine ya kaya ngene iki Gendari. Dipati kok pajaning Barata Yudhajaya dimangken kados mekaten kala wau mbok iya sampun paduka menggalih kan mboten ingkang dipun penggalih mbok iya namung nyuwun dhateng pangwasing dewa mugi-mugi ingkang kutha Duryudana kaparing ana wilujeng miring sampe kala diparingi slamet tumindak becik wong sasar susur kaya ngono kok slamet ki slamet cara ngendi. Ikuti kuis ulang tahun Jakarta berhadiah sepeda motor, kulkas 2 pintu, TV 29 inch. Jatuh tanggal berapakah ulang tahun Jakarta? A22 Juni, B22 Januari. Hubungi 0809 13 kali 34 kali 24 jam nonstop. Pemenang diumumkan di TVRI 28 Juni 2004. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirik gincanging halis risang maweh gandrung sabaran kadulu wukir moyat mayik
Kula waspaosaken kados Kakang Patih. Kula cumadong dawuh ingkang rayi saking kuasa jenar kula pun Hangga Jaksa. Nggih, kula ingkang rayi pun Sora Basanta inggih. Sura Basak cumadong dawuh Kakang Patih. Ngene ya. Najan to kowe iki dudu wong Cina, kowe dudu wong Kurawa. Nanging reh ning aku dina iki kepengin bakal maksud suraning griya jemeneng Senopati Depani Ngastina. Ketokno lelabuhanmu marang ingkang sinuwun Prabu Jaka Pitana. Najan to katone kowe dudu darah Ngastina nanging sejatine pirang milyon dinar bondo Branapicis negara Ngastina ingkang tak slundhupake tak wenehke kowe nalika taksih jayane ingkang sinuwun. Loh. Dados sedaya peparingipun Kakang Patih menika peparing saking sinuwun Ngastina. Dapurmu iki mugi apa kok wong gak dipikir karo sedulur kok ora ngerti iki. Meyaten hanteping tekad kula badhe depani bumi Ngastina. Dateng pun ditindakipun Kakang Patih kula tansah badhe nderek bagus. Kabeh kawulane ingsun
Ha! Hai! Eh! Intermezzo, Mak. Kowe iki ana ngalam peperangan kaya ngene kok ya kobur-kobur. Witekno apa wong ki ora nganggo ambegan. Ana sing penak ya mung kari apa? Bucik. Ngono ya penak witekno nek ngene iki ya kudu nganggo santai. Wong iki duwe penggemar dhewe-dhewe. Iya. Iya, kaya ngono iki. Citrane awake dhewe wujude ya kaya ngono. Kepinterane ya ming semono kuwi. Arep diperes-peres kae. Wong 6 kok didadekke 3. Ayo ngentekno wong jenenge nek pertama-tama ya ngene iki ning sesuk ora. Seneng aku. Bengi iki ora ketang ana wektu-wektu 15 menit apa mung gawe setengah jam kena kanggo Babaroso adu penemu ngenteng-ngentengi sesanggan urip ingkang dirasa saya suwe jarene saya abot iki lho. Ya mulane kuwi aku ya melu seneng ning ya melu susah. Monggo awake dhewe iki jiwa seni, uriping kesenian ki ana sak nduring politik, keamanan lan ekonomi. Nek kuwine isih urung cecek tak kira keseniane ya isih mundar-mandir ngalor ngidul. Mula sing baku seniman-senimati wis aja sikut-sikutan jegal-jegalan kaya pinoyok. Sing baku ayo manunggal cipta rasa karsa lan karyane nyawiji gumolong ora berpacu dalam kerusuhan nanging berpacu di dalam kekaryaan lho. Ayo aku melu bungah, melu seneng. Apa to gunane padha tongkrah tukar tuju jer mbahmu kakung yen yo ndongeng menyang kowe. Mulane kuwi jare wong rukun iki gawe sentosa. Iya. Mulane wis ayo berpacu dalam karya lan aja berpacu di dalam harga.
Ya ora neng wong terpadu dalam harga. Wah, kan. Iki mat banget kerjasama. Ya kaya ngene iki jenenge makarya bareng iki penak. TVRI, Koperasi Pepadi, Senawangi, dasare diparingi panyengkuyung lan pangestu karo panjenengane pepundhenku ingkang minulya Bapak Haryono Suyono. Wah, maringi pangestu. Ya kepareng lenggah ing dina iki ana kene. Wah, matur sembah nuwun ingkang tanpa upama. Jane aku mono ya ben-ben pengen matur ning rumang sami arep tangga ning urung ana dalane kok tangga iki ketemu pirang perkara. Ayo padha utang sewune. Utang sewu ngendi? Pacitan lho. Menane Bapak Haryono Suyono iki asli Pacitan. Aku dhewe iki wis disekseni karo wong sak Indonesia. Kondange dalang Solo ngasline Pacitan. Iya. Mula kuwi. Tepat tenan. Jadi penyelia apa ini? Istilah kok nganti rambut dengan aku penyelia. Penyelia iki apa? Ning aku nek urung nyuwun dawuh karo pepundhenku Bapak Sudarko Prawirayuda, atiku ya urung anyep karo panjenengan pepundhenku Bapak Haryono Suyono. Apa kersa paring ketiga ya muga-muga ya Nduk tak nyuwun pangestu dhisik karo panjenengane Rama Sudarko Prawirayuda pengasuhe awake dhewe. Ya ya dihormati nganggo srepek Mataraman 9 ketoprakan. Tak tok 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 tok. Punten dalem sewu penengan. Kula ingkang putra saking Projeng Majapahit. Kaya Prapati. Sing dalu waduh. Nggih, sing dalu. Nggih, Aku seneng nek mbok gawe slepek Mataraman. Wah. Ya, kok apa-apa gelem angkat mbok gawe pedhok kuwi. Kula seneng nek mamparingi sanu, Pak. Aja semelang kaya ning Pak Haryono Suyono ning kono. Wis barang. Nggih, Pak. Wis pundi Pak Darko? Kula wontenipun ngaturi panjenengan wonten mriki boten kateges cuman toko namung ngestunipun mbok iya mangke sabda panjenengan pengendikanipun sabda tamanipun panjenenganipun kula Bapak Haryono Suyono mbok iya kenging kangge sertaken suasana Tenan to kuwi. Ayo arep langsung apa. nek panas lan botenipun tentrem lan botenipun saipun nggih namung kangge namung secara umum kawontenan menika rak ngaten menika monggo nek panjenengan sami menika tentrem mawon menika versi Ki Sudarko. Wah, menawi versi kula saged ugi menika panas mboten tentrem saged mangke Bu Sriwati nggih saged menawi situasi menika malah jahut nggih terus Rama. Ya siko nyuwun preksa karo Pak Haryono Suyono. Sadurunge caker dikongkon apa saiki? Ngaten rada agem iki. Saderengipun kula kangen kalian semantenipun Pak. Menawi nyekar kali panjenengan nanti Bandung wah
Coba ya. Srep. Coba. Saatnya kita butuh pemimpin yang kuat. Pemimpin yang mengabdi kepada rakyat. Pemimpin yang mau bekerja. Pemimpin yang mau mendengar dan mengerti. Pemimpin yang menertibkan. Pemimpin yang memikirkan rakyat banyak. Pemimpin yang berhati bersih dan bijak. Pemimpin yang membawa kita bersatu untuk maju. Kalau kepalanya disenut-senut, jangan lupa minum Puyer 16 bintang 7 karena apa? Kalau ingat kami berarti ingat kuis Puyer 16 bintang 7 warna-warni Indonesia. Dan jangan lupa tetap ketik TVRI dan kirimkan ke 3985. Jangan lupa juga kita punya premium call di 0809 101 0809. Passwordnya Puyer 16 warna-warni Indonesia. Good. Puyer bintang 7. Good. Nanti sandung selendro Mas, selendro. Belong pakai capeng kok minum luwung ra iya kadang hati lahi wong rejoso kang malih warno sing lonata iya Konco-konco karawitan dikasih tepuk tangan untuk promosi Dargo. matur nuwun. Dan terus libur sembodo nyemi. Ya akhir ngelembi mriki karep. Kinten-kinten karep kula napa. Ora mau arep digarap ngaturi Pak Haryono Suyono. Nggih, sangat luas. Coba kowe arep nyuwun priksa apa? Ha sadurunge dipethuk mbek slepet Mataram maneh yo. Hah? Monggo ning meneng kono wae. Monggo Mas, mic-nya diaturke Pak Haryono Suyono ning kono Mas. Sampun Mas, Lampune iso ning kono rek. sampun.
menapa Pak Aryono kersa rawuh mriki. Nggih. Dilit ae kene Nggih. Pak. Monggo Pak. Tok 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 tok. Monggo Pak. Nggih Pak. Tok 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 tok. Pur saiki arep kapake iki yutange. Monggo, nggih. Wah, nah. Wong lo pekewet to ya aku. Mas Pur kan mboten napa-napa, padha-padha wong Pacitan kan. Iki sembah nuwun, Pak. Wah. Nggih, namung nganu niku lho, Pak. Nggih mbok dipun paringi dawuh kados pundi utaminipun warga seniman seniwati menika saged nderek nyung-nyung mbok saged nggih tombok-tombok ngoten. Tombok-tombok tegesipun mboten tak Prabowo nanging nggih kesaktan ingkang dipunudhukaken kumugi dhateng kebrayan menika kados pundi marginipun pados mbok menawi saged nderek nyung-nyung. Inggih Mas Pur. Kula sampun ningali Mas Pur. Waduh, simbolisnya nggih radi nrenyohaken nek kita ningali Bratayuda Indonesia samangkene rak mboten perlu rak Bratayuda. Mestine Bratayuda entek-entekan akhire rame gruyeg dulur padha paten-patenan rak nggih mboten pantes to niku. Nek wayang sih oleh, nek sing mboten wayang penungso rak nggih mboten to niku. Nggih. Wis becik, nggih akur-akuran, nggih padha tolong-menolong. Nggih to Mas Pur. Nggih. Awit ngendikanipun Bapak kula wau nggih sanget kula estokaken pancen wayang menika ingkang dipun bendet sanes gelutipun. Nggih. Namung menika misinipun moral Ah. menika menawi saged dipun dijengi lan ing liding cariyosipun, liding Ah. dongengipun cariyos mangkenipun tetep ingkang angkara murka tetep sinapu dening ingkang utami. Nggih, terus nggih para muda nggih kedah boten niru perange gitu Pak. Nggih. Niru boten niru perange nek nggih niru lho kok ngono kenapa? Tak ngaten. Mestine ana sebab musababe lajeng akhire kepiye? Nggih ta menika? Nggih. Akhire kepiye ya padha-padha akur, padha-padha sing bangun praja rak ngaten menika. Nggih Rama Pak. Dan lah lajeng kados pundi Rama? Kula nderek dingah nggih awit wontenipun pagelaran ingkang ngaten menika ingkang tundhonipun genjanipun menawi sampun dipun tayangaken saged dipun pirsani dening para warga sak indhenging Nuswantara Rama. Monggo, monggo, monggo. Nggih. Lajeng kados pundi supados para-para kadang boten namung sikit-sikitan begal-begalan nyalahke kene nyalahke kono nutuk kene nutuk kono ngantem kene ngepruk kono nyotos kene bakar kono. Nah niku lak kados pundi prayoginipun. Nggih, prayoginipun rak ya gotong royong bangun praja. Bocah-bocah sing urung sekolah nggih padha disekolahke nggih ta. Dulur-dulur sing urung iso padha dagangan diajak dagangan. Sing urung iso maca diajak maca. Kados panjenengan zaman biyen mungkin dalang rek belajar kan nggih turun temurun nek sakniki sampean dadi sarjana. Lho pono dalang kok sarjana aja sembrono lho. Lah bener kudu ngono ta. Nggih. Badhe nyelok yutange. Nggih, terus pundi Pak? Badhe nyuwun priksa kalian Pak Haryono Suyono. Nggih. Terus pundi to kok yo janjanipun sebabipun menapa to Pak? Wong kok dhuwitne janipun jane kene napa to jane? Sing direbut apa? Lah bila mriki apa to jane? kita sakmena nggih Mas nggih lagi belajar demokrasi. Belajar demokrasi keterbukaan. Paling ya ora terus kadosnya. Lah boten no. Wong demokrasi kok terus hujat menghujat. Lah mestine rak nggih mboten. Mestine demokrasi keterbukaan niku nek arep bangun ki piye apike. Nah, pun ngendikaken to debat niku debat piye apike mboten debat
Lho kowe kok elek mboten. Tapi lho kok aku ora kuwasa ngaten Lah ya to. kok aku ora kuwasa ayo. Dadi Engkang badhe dipun bangun menapa nembe setengah dados kemawon sampun dados tahu. Lah akhire lagi mboten mboten monjo to mriko. Langkung-langkung kadang-kadang kula panjenengan apa yang dados peneliti kemawon. Minggu-minggu papan kok ndadosaken permisaken. Nah, kula lajeng wah prihatos sanget. Mbok India dipun kados pundi marginipun kados para pengungsi. Kadang-kadang kita yang nembe kecungran kula wau lajeng saged tentrem manggihaken dhateng jati dirinipun piyambak malih menika solusi apa yang harus dilakukan? Nah, kula nggih, yo cangik nggih. Nek kula nggih, saiki wis dilereni. Sing mikir dhewe-dhewe iki dilereni. Ngaten. Padha-padha mikir bebarengan kanggo kemakmuraning padha kabeh. Ngaten. Dadi angger sing dipikir kuwi ora awake dhewe, ning sing dipikir ki masyarakate, sing dipikir ki wong cilik kuwi. Mesti mboten wonten congkran. Wong sing dipikir kudu awake dhewe. Saumpamane nggih, Mas. Umpamane gawe pager omahmu ning dudu jenenge tembok dhuwur. Pager iki pager persahabatan. Ngaten. Pager tolong menolong, pager peduli gitu. Jadi nek terus tanggane urung mangan dijak mangan. Urung tanggane merengut dijak guyu. Lho ngaten ta mesinipun menika. Terus upami menika dipun tarik dhateng jagat kula jagat pedalangan nggih, Pak. Nggih. Terus tegesipun kalebet dalang menika menawi mayang nggih kedahipun mboten namung mburu butuhe piyambak. Oh iya. Kedah murakabi dhateng tiyang kathah. Nah, nggih. Dalang menika mila tegesipun ngaten. Nek sing dipikir guru awake dhewe, dipikir liyane, janipun sampun mboten dalang malih. Dalangno menawi sae mesti wayangane kuwi ngenani lingkungane kados sing Pak Aryono pernah ngendikaken menika. Lajeng sedaya lajeng Iya lajeng bahasa Indonesia ini pun memberi semangat dan motivasi membangun. Ngaten. Mbah nuwun, Mbah. Nggih, mugi-mugi pangandikanipun Bapak Darko, Bapak pepundhen kula Pak Haryono Siono dados pamecut tumrap diri pribadi kula piyambak lan ugi para kadang-kadang seniman seniwati sanesipun anggenipun badhe rumagang damel nguyung-nguyung anjing kuyung dhateng hateking negari kita supados tetep petah selami-laminipun. Amin. Selamat bekerja, selamat berjuang, Mas. Nggih, sampun nggih. Nggih. Wayangane kudu damai. Wah, nggih. Monggo. Akhire ayo. Matur nuwun. Tak tetep. Nyanyi iki nek wis tuwuk gempalaning jagat pedes asining kahanan padang petenging suasana iki wis kaya dengan pira para pinisepuh mau lho. Dadi mendah miyo nek kabeh ingkang padha lenggah ana ngarep kabeh para ingkang nyeka panguwaos menika wiwit sak mangke tumunten saged dados panuntuning jiwa utami luhuring bebuden mindah kados menapa lajeng badhe subur makmur miwah adilipun negari kita sedaya menika. Wah ya mulane kuwi kula sing baku ayo yen dadi seniman nyenimano sing apik, yen dadi dalang-dalang sing apik, nek dadi pengrawit nabuh sak bodhomu. Dadi seniwati ya nyeniowati sing dadi pejabat nglungguhi marang lenggahe dhewe-dhewe. Tak kira nek wis ngono ora neng yo pepadang ora bakal rawuh yo ora neng. Pepadang tetep tumurun
nyunari jagat iki luwih-luwih Republik Indonesia sing tercinta iki. Iyalah. Ya mong aku arep takon karo takon apa? Sok kapan neh? Wandamu ra nageh. Ayo. Wah. Yes, kae bendaramu ku lho. Gitu. Yo garwane ratu negara putar kacir Kurawa mawut yang ning dikobong dening perang. Yo awake dhewe nderek memuji muga-muga ndang padang lelakon iki sing lali enggal linga sing bener terus lumaku dalane iki bener. Pancen ngruwi kang tekane kong pendam sumumara kencar-kencar Delwan sekaring kan tata manarpat treh nyobale kantono sumobro mahning palwa nataring kan trok mutiara raras widu riyo moro nilobro Prani pager tunjung nyomain telumeng muntap inten kang gapuran nyomacawi nenggih goreh trongeh lenggahira sang Kusumayu Dewi Tanwati sang Dewi Tanwati lebet jagat ingkang wis kobar dening genining paprangan Deleng-eling putri luhung lumempak panguasaning Jawata Jatri sangga pirang Rinang kul kinempet kempet Dosang rekaning bawono Yogi tukang walang ati Yogi tukang kudu kering Mulya mulyaning urip ora kaya Duryudana nunggu ampar gegem derajat kebul bondo sunggi nerpati disungguh Wadyabala sadawaning panguwasaku mung tak iseni suka parisuka dahar mirasa sumanding irawaning gending gonku ngudurip nganti kaya disuntak hukuming negara lakuning pemerintahan kabeh patananing urip wis tak inger dadi siji supaya kabeh bisa nuruti karepku yen perlu wong sak jagat tak kon dodok ana ngarepanku kelakon ning jebul tinemune kabeh mung kumpes mung pepes mergo bau tengen sigaraning jiwaku bojo ingkang tak tresnani lair batin tinemune kaya jati ketelusupan luyung
kaya ngingu tumpringas nandur kemadoh ana ing teturon wis cetha godhonge gateli tenan. Batok-batok. Hidup ora udan. Kenapa majuba ngendika mekaten? Nadyan kaya ngopo nggon nyingetake wadi. Ning wis kuwiyak saka petung-petungku sing genep. Cetha yen lae kowe dadi bojoku. Ning ing batin kowe begundale Pandhawa. Polalaning wanita ku yen duwe watak ora antepan. Anak gonmu gimbol dhewe Lesmana Mandrakumara mati netes keluh nek netesa. Areng Abimanyu sing mudhar kowe gulung kuming. Wiwit Bratayuda tumapak dremimil dongamu kaya dukun kramal. Kurawa ndang matiya. Duryudana ndang mudhara perlune lestari nggon marem dilatih tungkake Janaka. Wiwit prawan sunti kon mung ati-ati nganti gerang kowe dipek wong lanang. Nintangi tanceping rasa tresna. Nanging parantene tinemune ngeresi kaya ngene Bathara. Matur sembah nuwun sinuwun paduka paring pangendika ing mekaten. Perkawis punika mboten sisa kapanjang. Kangge nedahaken sapa sejatine Banowati Pandhawa. Ayo nono iki Senopati Ngastina Banowati. Banowati. Ikuti kuis ulang tahun Jakarta berhadiah sepeda motor, kulkas 2 pintu, TV 29 inch, jatuh.
Lho kaya ngene iki rasane wong bingung. Kaya ngene iki rasane wong peteng. Peteng karo pajang ya saka tandurane dhewe. Mula tiyang dados ratu menika sampun gebangeten ling gugu karo swara kiwa tengen. Dadi ratu ki aja kebangetan ling gugu karo pakne cilik. Ora wurung tekaning padha ya mung diontang-antingke kaya ngene iki. Karo meneng duwe pak cilik kaya luwak ngene. Timbang ngingu Sengkuni lawa ngingu Sumari. Genane iso ketik. Ratu kondang sak jagat. Kumawane nek kemustakan ning 1000 negara, paran dene kalah ucape karo Patih Mejenun. Kula menika bojo lho sinuwun, kula menika bojo. Bojo menika sanes tangga. Yen tangga ora wenang nyampuri perkara, ning garwa niku sigaraning jiwa. Nek kula ewadene mung dianggep batur ya wis, gesang kula selaminipun namung nyadong blonjo. Murid sumawur mangawur wurahan pengarane ngasurit omah guru bangsa tatak kaya butulawara pandriting turangga westi kat masisaning putu wayah batur jagat Banwati Garwagya sepira luputipun Kakang Jagung Pangaksamanira Yayi Banwati. Lajeng keparengipun. Ora. Dina iki aku tetep njaluk pamit. Pirang ewu kaengkang padha bela keluhurane Duryudana. Pirang yuta jembangan yen diwadahi Ketiying Senopati ingkang kabeh mau mung luhuraking Astina. Ing atase mung wong bela wae direwangi diodol-odol gagak bang kene. Teko sing dibelani mung enak-enak. Bojo ku anggap aku jirih adus getih nyawang batang. Duryudana dina iki kudu mangsah perang. Pandhawa tak glandang ora urung ngatang-ngatang dadi badang. Mangkat kuwi iki dudu mangkate wong ampyak awur-awur, nanging aku bakal mingsungsung keluhuran marang para sepuh ingkang wis gelem dadi bantening Duryudana. Mula seksena lan nyuwuna marang sing gawe jakatan sing momong uripe Duryudana. Dina iki aku bakal ndepani Astina, ndepani marang tekadku dhewe.
Apa? Omonganmu mau tekan ngendi? Sing diarani wong ingkang sampurna. Ngerti to? Wataking menungso ingkang wis sampurna kuwi menungso ingkang wis ora kurup menyang diri. Tegese lali menyang diri, ora pisan-pisan diri niat ngatonake diri. Ora pisan-pisan duwe niat ngatonake diri mergo budine kuwi pancen wis kliwat padange. Ya. Mula wong kang wis mengkono kuwi sukalira diarani asor, ora nampik diarani becik. Lan sukalirane mau ora bakal dipamer-pamerake nang wong akeh berkudur. Dadi yen ngono dalaning kasampurnan ora ana dalan liya kejaba mung utama. Iya. Dong. Notmu mau tekan ngene. Nah, gara-gara rono lak digulak. Gulak tinggalmu. Long itu rasa ini. Ini yang jambut gawe temen. Engko nek ana ngundi liyane. Oh. Anak mulai jenenge Darmadi gitu. Kae ngunduh apa kae? Oh, tak dike urip kaya boneka. Iki udah. Mula Sena iya. Nadyan to iki ana wancine paprangan nanging ora bakal. Ala yen to pun Kakang tansah tutur-tutur lan kandhan-kandhan marang sira Yayi ingkang mbok menawa pitutur lan gunemipun Kakang iki bisa dadi srana padang jinglang ingkang padha sinandhang. Aja kopian gunem kae lho. Kurawa ngetoni Senopati. Sapa kae? Aku kon perang. Lho apa munggono nek wis ngoni iki terus ora. Amboyo diketokke gawemu. Iya, nek pancen mangkono bungkik bareng kandhanono. Karepe wong iki. Serapang brengose sapa? Arya Setyaki kowe dudu wong Kurawaya. Saka Plasa Jenar Raden Bangga Jaksa. Apa Ngastina wis kentekan wong wis mutar kabeh. Eneke mung kari iki gagelaken. Maju leganing atiku untir gulumu wis aku dadi tangke parat.
ning aku. Wah. Wah. Oh. Mati. Wah. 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 Hot. Hot. Ha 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 ha. What? Mati kowe. Nek kok rene gini. Golek nggon dhuwur ngono. Cengengesan lah.
Ora pangling, Perkutara. Iya. Raden Hangga Caksa saking Plasa Jenar. Lekan golek momongan hitam treblo kuwandamu. Wano wani ngayoni aku. Ora nganti sak banyu lebur kuwandamu. Wangkeme. Awas kowe. Wah, ikian meletik metu genine parang. Wah, wah. Iya. Nah, ono. Aduh yo, aku arti kapake ya. Wah! Udah. Aduh. Wat. Aduh. Wah! Wah! Walah yo. Walah. Ngombe. Ngopi dhewe. Wah. Ikian. What? Wah! What? Oh. Aduh. What? Unta kumbul batang gedhe kang sayung genggara gadhanira mobat mabit hayo tangiyo leganing atiku yen serep nyawamu hayo tangiyo Maning jajal anak kowe Werkudara. Adikku loro-lorone mbok tuku mbok. Dadi pengewan-ewan ana ing pengarepanmu. Ayo iki sengkune ayo ana.